niku kula wangsuli malih Mbah babagan dek wau antara roh kali sukma. Kan wonten istilah manitis. Terus sing luweh lah saiki tembung lah wonten niku Mbah nek saged manitis rohe napa sukmane Mbah? Ya kedua-duane. Kedua-duanya. Lho ngadae cara adae mangkane diarani pangeran iki pangengeran. Antarane sukma karo uripe mung dadi siji. Lah panitisan iki mau ya nalika aku kowe sekolah nggih alam rame iki mau. Golek wis nang alam akhir iki nilaine piye? Lah lek 50 ke atas ya iso semebar dadi wit-witan, gegremetan lan liyane kuwi. Lek 50 ke atas bisa nitis lagi jadi manusia lebih baik. Kuwi wis pinilih le misalnya. Ciri-cirine Mbah tiyang nek manitis dados wit-witan, kewan, terus nek dados menungso malih niku pripun napa mawon Mbah? Ya saiki lek Mbah No bisa menyatakan ya nyatane Mbah No nganti guya-guyu terus omong-omongan dianggap orang gila. Padahal Mbah No menjalankan yang wit-witan iki iso ngomong deh. Bentuk manusia. Lah mosok Mbah No dijak omong-omongan gak nyauri terus barang enek sing aneh ora guyu. Piyung menungso iso nglesot-nglesot ngene kok. Ora guyu kira-kira. Enek raine menungso terus apa sing selain rai iki kewan ngono ora kira-kira gak guyu kowe. Arep bengok. Mangkane guyune wong gendeng iki ngono kuwi mang. Wis mesti guyu. Mbah wedok tau nyekne nyapa to kok kok guyu. Lek kowe lek tak dudohi guyu lan guyu nemen. Jenengan pas niku Kan diruwe lah kula mbok. semrap napa Mbah? Wis macem-macem le. Wah lek wis banter tenan kebuka cara indra keename ngarepan iki rame. Wong teng brayo menruk yang kali. Udo-udo niku cangkem muncul-muncul. Wis penak pengen roh melek. Telung bengi, telung. Wis pokoke pengen roh melek lek pengen ngimpi turu wis standar iki. Ya melek kuwi Standar. tidak apa-apa. Lah kuwi sakndene jenengan grengseng tenan ya Le. Nggih. Pengen roh kahanan bukae gaib. Ayo dilatih. Wis 3 dina 3 bengi ya wis. Kelampahan napa Mbah niku Mbah? Ya melek. Melek nggih. Heeh. Niate kepengin roh bukae gaib. Mbah No siap bukane. Enten pasane napa mboten Mbah? Ya kudu ya dilantari poso to kowe. Enak. Jajan. Lah engko terus nang alas purwa kono dadi ben aja nang kahanan rame. Nggih. Kowe pun iki ngene. Kowe apa sing ora enak? Sampai kok diru ya. Wong ayu nek enten. Mbah, saged jenengan criosaken sekedhik Mbah. Teng dene alam purwa niku terus tiyang-tiyang kan wangker Mbah. Niku pripun Mbah? Ya lek nang alas purwa iki kan ya wis kawentare keajaiban dunia ya. Mangkane lek teko pahame Mbah No, jane ora lek diarani angker. Omongnya jalma mara jalma mati tidak. Kuwi terbalik lek kok memahami Mbah No. Wong sing padha gelem laku nggih kono jalma mara jalma sakti malahan. Jalma marut jalma sakti. Ora mati malah lek kono. Wah, Mbah No dhisik tau sakti barang dhisik. Mbah, saged jenengan niku diciriyosaken pengalaman jenengan nalika ten alas purwa sing boten saged jenengan lakaken ngantos sakniki napa Mbah? Weh, kuwi lek tuwa ya lek. Ya sekedhik mawon Mbah. Cuplek Sekedhik mawon. Nggih. Lah ya perjalanane Mbah No iki boleh diarani kono ya ora umum. Ya akeh wong perjalanan iki lho. Nggih, nggih. Tapi nggih kono ki butuhe teko omah nggawa bekal ya gendok-gendokan, terus nggawa kloso turu. Lah lek Mbah No ya ora niat ngantuk ya turu nggih sor wit-witan ngono kuwi mau. Wis ora nggawa kanthi apa-apa. Lek trewis luwe tenan ya godhong sing ndi kenek
tak pangan. Pokoke manuk doyan mbahno ra mendem. Wis sing wis tak lakoni. Sing dangu. Tapi kan ya wis gak ninggal, wis gak mikir mbak wedok iki piye anakku piye kan ora lho. Sampai ngemeske ambak kula. Lami Mbah tirakat mriku jenengan. Ya saiki ora golek kono tok ya ngalih rono, ngalih ro nggih Pasuruan, nggih Alas Bulu, nggih andine Ijen. Dene wis Lawan. wala wis Tempat Suruhan. dawa lek dirocekne ngono. Mboten Sing nate- intine ya kuwi mau sapa ae iso kaya lakon ngan Mbahno. Lek terae niat ingsun mlaku menyatukan alam dan penciptanya, lek urung iso ninggalne kahanan rame iki sik ngapusi. Ku iso fokus iki. Kuwabe iso. Boleh dhisik Mbahno perjalanan tak toto dhisik omahmu. Terus tak tinggal tahun-tahunan iki anakku luwe, bojoku piye ora wis. Nggih. Gur fokus menyatukan alam dan penciptanya. Wis ora mikir kahanan rame. Berhubung wis balik, wis lulus ya wis balik. Iki saiki dadi wong biasa neh. Lan dhisik dadi wong ra umum. Nganti nggih ngliyep ya kan nenek wartawan ya. Nggih. Arepe dimasukne manusia langka kan ngono to. Terus tak ancam, Mas, lek sampean iki ngunggahne nganti mbok edit rono-rono kowe engko ora iso balik. Akhire kleden gak wani. Lek ra ngandel nyatakno aku ngono. Ampun terus balik. Hartawan loro. Maksudnya ya pamit. Mau diunggahne dijadikan sejarah manusia langka ngono lho Mas. Ya langka tenan le. Wis ora klamben, nggih iso ruwet, panas-panasan, udan-udanan. Lho saksine iki lah enek. Wis saiki juru kuncine sik meger-meger. Mbah Santoso. Engko mesti belum pernah Mbah saya menemui orang seperti Mbah No. Perjalanannya mesti ngono kula. Udan-udanan Mbah niku nggih. Masalah le. Yes. Sandene aku kok baleni nek gak sanggup. Tapi mboten nate sakit ngono Mbah. Mboten ate. Lha saiki tekokno Mbah wedok utawa saksine tangga teparo iki. Mbah No mulai dadi manten anyar nganti saiki duwe putu papat. Masur jarang ledi. Oh, ndek enak iki. Pun 20 tahun pun petang bulan. Mbah, waktu jenengan lelaku nate napa mboten Mbah dipanggil luhur, napa lewat mimpi, napa langsung ngoten niku Mbah. Langsung lho. Sinten Mbah niku? Ya mbah-mbahku dhewe ya sing jelas terakhir iki ya Pak Karno. Pesen napa Mbah kalian jenengan? Ya iki nyetrapne kongkon terusne ajaran kae. Terus ingin suruh menegakkan Pancasila. Niku kepanggil langsung napa lewat mimpi Mbah No? Langsung. Langsung nggih. Langsung. Kuwi mulai 2012 ya ketemuku. Nanti Terus aku untuk ajaran iki lek ku nggemboli 2012. Mangkane nganti enek Indra rene iki jebol. Cara sing tak gembol iki jan lahir. Enteng. Mbah nah kepanggih Pak Karno pas ten pundi jenengan ten Alas Purwo napa? Lho nang Alas Purwo Alas Purwo, nggih. nggih. Termasuk Istana. Tanggul Asri, Purwasri. Kuwi gapurane Alas Purwo nggih gerajakan ngono. Lah kuwi kan nggih kono aku kongkon bangun kuburane Tirta Samudra, duwite kok teko paranormale Pak Harto. Pak Saiful. Lah aku wis gak ngurusi duwite, pokoke kon bangun tak bangun. Kula nggih nyeret-nyeret. Ngantos lami Mbah ngomong-ngomong kali Pak Karno rumiyin Ya ora ya gur sekilas ngoten mawon nggih. Pesen ngoten mawon nggih. Mangkane lek nganti aku kan ditekoki sandene teko Pak Karno ki mati karo mati apa urip kan aku jawabane urip. Lah iki kan nek tak buktekne. Nggih. Boleh aku ya dicethuki kan. Nggih, nggih Pak. Ya lek diarani mati ya kenyataane awalane kan ya dipendem. Nyatane. Sak wantune niku tasik sering dipanggih malih napa mboten, Mbah? Lek Mbah No niate iki kepengin cethuk ya iso cethuk. Tapi ya kudune Mbah No kudu iso nang mlebu nang alam roh lek. Lek alam ini iki ya gak iso to.
Wong kabeh nang samu. Lek pengen cethuk leluhur iki lek ora nang lek alam nang alam rame ini ya gak iso to. Ya kudu mendhet nang alam roh. Pengen cethuk setan ya mlebu nang alami setan. Kabeh duwe alam dhewe-dhewe wae. Ya, kados kula sak kanca niki, Mbah. Misale badhe kepanggih leluhur, kedalah lampahan apa mawon, Mbah? Ya saiki dibuktekne ya. Nggih. Lek kepengin seandainya leluhurmu sing wis ninggal, kuwi ya disandingi, jarane diundang, diceluk ya. Ya ngomong lek pengen roh terus ditunggoni. Ya kirim gondo rasa. Berarti saged Bang nggih, misale kaya kula sak kanca niki badhe Saiki ngene lho, saiki ora sak mikir kuwi dhisik ya. Nggih. Sing penting tatanen tentang ekonomi dhisik. Sip. Ben aja mbrancung lah. Wis tak dongane muga ekonomine kabeh padha lancar, Amin. terus duwe kecukupan. Lah engko telek masalah kuwi, ayo tak dodohne ditinggal wis ninggal rame iki wis wani apa urung kowe. Ora usah suwi-suwi setahun ngene wis. Harus Mbah niku, Mbah. Saiki sing penting tentang perekonomian iki ben tata sithik. Ya tentang pasrah iki mulai saiki dikandani sering pasrah terus njaluk budidaya kuwi dhisik. Bahkan ngangkat kuwi aku nyeritakne suwi kuwi lek tak jak tenan kuwi urung sanggup men lho. Tapi tiang sakniki nu kadang malah kualik kok, Mbah. Kuali Nah, pados tiang sepuh badhe belajar ngoten niku justru malah ekonomi kali keluarga ditinggal kok. Lah kuwi nambahi dosa ya kuwi. Ora malah memperkeruh suasana. Nggih. Ora tanggung jawab. Masuk akal sing tak omongne karo Indra iki. Dadi nalika mbahno perjalanan wis ya aku kan wis ngomong sapa ae wis gak ngarani siji-sijine wong to. Nggih. Lek niat ingsun nang perjalanan lek sik urung iso ninggalne rame, lek kandhek tengah dalan. Wis tak jamin kandhek tengah dalan. Mubadir Mbah nggih. Ya jane ya ora lek sia-sia ya titik-titik tapi gak sida teko kan. Nite medenteng teko awale gak iso tak nganti akhire. Pedhot tengah dalan. Nggih, nggih Mbah. Harus. Ngeten, Mbak. Sampurnane urip kalih sampurnane pati niku tergantung kalih napane, Mbak. Perbuatannya, perilaku. Arep dina. Boten Apa lelaku. enggak apa kudu kon ahli salat, apal Quran. Kan ora kan. Wis terus kaji ping 17. Bukan jaminan itu. Lek memang duwe kepercayaan ngetone lakune Gusti Allah, wis jelas to. Belajar laku temen liwat dalan siji bener. Berhubung menungso dikandani akal, gawe akal budidaya karo ikhtiar. Tapi gawe A1. Apa Mbak niku? Ya lek A2 kalah-kalan. Asal tuh kan. Asli. Asli. Niki enten pitakenan ngeten Mbah niki. Tolong sampaikan sama Mbah No, siapa yang menciptakan Tuhan dan dari mana asal Tuhan, Mbah? Pitakenan nyeleneh Mbah niki. Walah ya ora nyeleneh kuwi tekanan jan jawaban sing paling mudah lek mbah-mbahno. Sing iso menciptakan Allah sing wis wujud. Lek ra trimo kongkon rene. Anak nenek swara Tuhan Allah Sang Yang Widi sing wis wujud lho sing anek nganti salah karo bener. Sip Mbah. Harus Mbah niku, Mbah. Menciptakan Jawaban pas nih. Lek ora trimo kongkon rene. Nganti omong swarga neraka sing wis duwe cangkem iso muni. Ngarep dicangkem ya rasa. Enak lek jawabane ngono-ngono kuwi. Kuwi ngajine sing
sundul langit urung iso ya. Ngeluh Mbah niku. Lha genah to le dicipta jagat sak isine terus urung enek menungso nganti careme Kakung Putri laire menungso pertama baru enek muncule salah ru bener. Sik kewan tetuan urung enek salah ru bener. Terus entene salah kalih bener niku sak mantune napa, Mbah? Ya nalika laire menungso iki mau iso bedakne antarane salah ru bener. Karena apa menungso dilairne iki mau dicipta salah. Kinodrat. Diembel-embeli salah terus dikongkon bener diliwatne ajaran apa ae kan. Ya ngene ya lek tentang sing wis digembor-gemborne sing diagung-agungne kan. Hukum negara iki rumah saku piye ya? Pripun, Mbah? Kakean undang-undang. Akhirnya tiangnya nek bingung, Bang. Nganti bingung. Nggih. Pundi nek didamel, pundi nek boten bingung. Lah mangkane lek teko pahame Mbahno, ya Mbahno bisa percaya bisa tidak ya dengan hukum ya Le. Nggih. Bahkan itu hukum adat, hukum agama, hukum negara, Mbahno bisa percaya bisa tidak. Karena apa? Sik gayane menungso, ya tak omongne ngarep ngono, iso salah, iso bener. Gak bisa diyakinkan ini paling benar, tidak bisa. Ya contohnya sekarang malah Gusti Allah diembel-embel tiada Tuhan selain duit dan saya. Iki logika apa sing diomongin Mbahno ya. Mbahno ki duwe dulur. Nggih. Ya wong ora duwe. Terus anak iki padahal sekolah mulai SD nganti SMA iki ranking 1. Kepengen duwe cita-cita masuk polisi, ya gak sido kangkat, oleh gak enek duwite. Leres Mbah niku, Mbah. Tapi senajan goblok kok, lek duwe duit masuk, kuwi rungokno sing ngrungokne suarane Mbahno. Langsung jalan tol, Mbah. Nek ana enten yatrane, mboten usah bingung. Kuwi lho kenyataane. Nggih. Lah mau golek bibit unggul. Ora bibit unggul sing penting enek duwite dadi ya. Lah aku ngomong ini membuktikan kowe areke pinter. Ranking terus tapi gak kangkat iki.